Audio Jungle. Assalamualaikum. Piye kabare rek? Mugi-mugi sehat kabeh nggih. Audio Jungle. Dino iki kene arepe sinau basa Jawa bab keluarga. Audio Jungle. Bocah-bocah, maceme anggota keluarga awak dhewe kuwi ana akeh. Nomor 1, bapak. Audio Jungle. Nomor 2, ibu. Nomor 3, Mbah Putri. Nomor 4, Mbah Kakung. Audio Jungle. Selanjutnya nomor 5, Mbak Yu. Audio Nomor Jungle. 6, Kang Mas. Nomor 7, adik. Audio Jungle. Sampun nggih sinau basa Jawa bab keluarga sareng kali Ustazah. Mugi ilmu sing diparingi Ustazah barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.